Sampan milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek. Kok kaya pinter-pinter pola to. Urung apa-apa wis maido. Kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya, Piye? aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegegek ya ora penak. Lah yo ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah iki bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah wi nek polahe ra karo-karuan ya ra iso ngliwati perapatan, tikungan, protelon. Dia apa cilik berarti ra masalah. Mah aku lek ra iso polah percuma gedhi jegegek, cilik jegegek, dawa jegegek. Alah. Wong atasane ora iso polah kok dadak tekon gedhi cilik dawa pondek. Sejatine wong wedok kuwi jalukane sing ngerti apa ora? Kapan-kapan delok aku polah ya mbak. Karo pengen ngerti perapatan.